Diwenakno sapa ila iyali maring keluargane manwa wong sing gelem ring pasar tuku jajan terus go muleh didum-dumno keluargane seneng mangan jajan. Maka annama hamala kaya-kaya nggawa sapa man ilaihi marang iyali sedekatan ing sedekah iku sedekah sing paling mulya. Sedekare sapa bisa san mulai ya lanang-lanang ring omah aja nganti gak oleh-oleh tuku sawu ta apa. Diwenehno adikne, ibuke iki lho Bu, Dik oleh sawu untuk pondok Sunan Derajat. Nah. Hasilnya kaya apa iku sedekah sing luar biasa, malah sedekah ring keluarga, rupa panganan sing enak-enak hataya doa fihim sehingga nyeleh. Maka nahala eling sodakotan hataya doa sehingga nyeleh to paring ngono kena ya sapa manha ing sodako fihim ing dalam iyalihi mau wal yabda becek ngawitono sapa man dhisikno tementingno man ya kena bilinas kelawan keluarga kang wedok tapi nek oleh-oleh ya rungokno lo lanang-lanang nukono adik sampean sing wedok sang duwe anak sing wedok lanang gak usah tukokno ki opo cek bal-balan ya wedok-wedok tukokno dadi ki pentingno lho ngrawuh anak itu kan apa tak kanjeng Nabi sampe ngendika ngene biyen jaman kanjeng Nabi lahir jane di anak wedok dipateni anak wedok pateni moh kudu lanang sampe kondang biyen niku jaman kenakalan jaman kanjeng Nabi lahir ya pembunuhan anak-anak wedok nek gak anak lanang jauh kaya-kaya gak anu. Lah ngene iki kabeh dalile kanggo iko. Kanjeng Nabi ngendika ngene kanggo apa? Lho kanggo iku mau. Sampeyan kudu ngerti sejarahe nek Mekah rungokno tak kandhani kok niku, keplongak-plongo. Ayo Kanjeng Nabi nalikane lahir, dia anak wedok dipateni kabeh. Nek gak lanang, kene gak tahu cah wong Jawa mateni anak wedok, gak tahu wong Mekah sing tahu. Apa Kanjeng Nabi di dunia Mekah, Mekah paling rusak di dunia, asyaddu qaswah, wong ternakal di dunia ben wong Mekah. Mbok saiki terusno dhewe. Tadi wong Islam nok Jawa, sing lancar kabehne. Kata-kata dia nih wal yabda bin inas qabla dzukur. Ditane wedok iku kudu apal iku. Wal yabda bil inas qabla dzukur. Dadi anak mondokno nek iso mondokno sitok ndek anak loro lanang wedok sing wedok dipondokno lanang gak usah. Lah ngono iki terus-terus ngono lho. Wal yabda bil inas qabla dzukur. Fa innahu sak temening kelakuan. Iku manute sapane farroha iku mbungahno sapa man unsa ing anak wedok. Sapane wong sing mbungahno anak wedok. Tukokno jajan, tukokno pakaian, fakaan nama baka kaya-kaya nangis man min khosyatillah sebab wedi marang Allah. Padha karo wong nangis wedi Gusti Allah. Wa man utai sapane baka iku nangis man min khosyati sebab wedi marang Allah. Harama moko ngaramno sapa Allah badano ing awake man alam ing ngatasin neraka. Sapane wong sing wedi Gusti haram mlebu neraka. Sopo termasuk wong sing wedi Gusti Allah, wong sing ngramut mentingno anak wedok timbang anak lanang. Saiki ditata pondok ya, nek iso piye enake ya. Nek ngono pondok wedok wis sing diapiki. Lanang elek didik gak apa-apa. Lah ngono terus e. Nah, diplester tiap anak wedok diutamakan timbang lanang. Jedinge ngono. Yani kabeh jedinge nek iso wedok diutakno maneh iki ana pira 10 wis mari durunge. Kanggo natuse ngisi cah wedok cekak kerepotan. Nah kaya apa wingi nang masjid cah Jumat wis gak kamut ngono ngaji esuk. Tumpang dine sing anyar gak karuan samono akeh. Wis ditata sing bocah anyar-anyar. Diatur.
Wa qala ngendika Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh caman utahe sapane wong kana dikono lahu kekedue man. Apa sapa salah subhanatin telu anak wedok. Ganti anak au akhwatin dulur wedok kaya kasbola ganti anak ya dulur wedok ae. Sapa wong sing di anak wedok telu, duwe dulur wedok telu. Terus diramut fasobar moko sabar man ala lakwa ihina ing atase ala ing atase gangguane lho ya salah subhanatin wadoro ihina lan kenakalan-kenakalane ndoro iku kenakalan atau melarati salah subhanatin sampane wong sing duwe anak wedok telu gelem sabar ngeramut mondokno gelem sabar nata kemlaratane adkhala moko nglebokno hu ing man sapa Allah al jannata ing swarga lho kaya apa lanang diteni ya besok sampean nek ndek anak wedok ae aja anak lanang ganjarane luwih gedhe ndek anak wedok timbang anak lanang kanjeng Nabi sing ngendika kok sapa wae gak percaya lho soalnya ropo yang ngono iku anak wedok rata-rata gak patek seneng di anak lanang iso bal-balan siji ikulah kasarane lho kaya apa ndi terus sing sampe ilang kabeh mau bifadli rahmati sebab keutamaannya kasih sayangi Gusti Allah iyahunna marang salah subhanatin. Gusti Allah seneng nek ana wong duwe anak wedok terus diramut. Tapi sampeyan kudu ngerti mau, mergo wong Arab jaman iku, jaman Kanjeng Nabi lahir gak geduga mbek anak wedok. Didalili ngene wong Arab cek sadar. Faqala rajulun mongko ngucap wong lanang wasintani lan anak wedok loro. Kek napa nek anak wedok mek kalih Kanjeng Nabi mboten 3 ya Rasulullah. Napa saged ngoten kala Rasulullah wasintane anak wedok loro. Sopane wong duwe anak wedok loro diramut melarate ditok disonggoh. Lho, mesti wong bakal mlebu swarga ndi anak wedok loro atau dulur wedok loro ditata diramut. Pakala rajul mongko ngucap sapa lanang iki anake siton awah hidatun gak napa anak wedok setunggal kula enggak ada setunggal Kanjeng Nabi. Kala Rasulullah fa wa kita anak wedok siyo. Sapa nang anak wedok siji gelem ngramut gelem mondokno nyekolahno mesti bakal mlebu swarga. Nah prasau gak ono iku pendapatku sebagai wong tua sing wis pengalaman kok suwe urip nang donya gak ono ngramut apik ring anak wedok ngungkul di pondokno kaya sampean ngene iki wedok-wedok di pondokno nang pondok diulang ngaji iso wedok-wedok sekolah nono TPQ sekolah nono ibtidaiyah temenan lho supaya cek ngerti agama cek ngerti tata krama. Sing nyekolahno sing bandari bukan main mesti mlebu swarga gak bakal mlebu neraka. Jo nanti lali lho ngene-ngene iki hadis ngene iki dasar sampean temenan. Wis te al adabus sani te tata krama kang nomor loro, tata krama ngeramut keluarga sing nomor loro. Iku ayu azina yen to ngadzani sapa wong fi udzunil waladi indal kupinge anak walad anak nek kapan gek lair lho nok kupinge sing tengen niku diadzani iku nek kapan bocah gek lair tata kramane direni lanang-lanang. Rawa cerita sapa Rafi' an Abi sanga bapakne Rafi' kala Abi Ra'a itu ningali ingsun an Nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi udunil fi udu qad
adzana ra'aitu nabi qad adzana ya. Teman-teman ngadani kanjeng Nabi fi udhunil Hasan dalam kupingnya Sayyidina Hasan putune khina waladat nalikane nglairno hu ing Hasan so Fatimah Siti Fatimah radhiyallahu anha. Pas nalikane Siti Fatimah putrine kanjeng nglairno Sayyidina Hasan kanjeng Nabi adzan nak kupinge Hasan. Kalau kita pakai ditoto kabeh kuping sing tengen. Waruya dan cerita anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana sak temene kanjeng Nabi kala ngendika kanjeng Nabi ngendika ya. Manute sapane wong wulida iku den lairno lahu kedue man mauludun sapa bocah kang dilairno. Sapane wong sing anake lair. Dadaan fa'adzana moko ngadani sapa man fi udhune dalam kupinge maulud nok kupinge alyumna kang tengen nok kupinge sing tengen diadani. Coba ngetangen cah buang atau nggo bagian kupinge nok adane kupinge tengen diadani. Wa aku malan ngomati man fi udhune dalam kupinge maulud alisra kang kiwa nok kuping kiwa diakomati. Dadi iki dalile tambah jangkep. Diadani ana kuping sing tengen dikomati ana kuping kiwa. Bagaimana? Tufiat andu umusibyan. Tufiat mongko den tolak andu sangka man umusibyan no keliru ya. Den tolak andu sangka maulud ya. Den tolak den joko umusibyan sapa iku jenenge setan ya. Mbokne bocah cilik iku maksude setan kang ganggu bocah cilik-cilik. Umbok ya. Setan sing ganggu bocah cilik-cilik jenenge umusibyan. Rungokno ayo biyen ana aku krungu kupingku dhewe lho. Ayo biyen nang Muhammadiyah pidato nok nggone lor kono. Pas apa iku lho pas slametan dodokan ngaramno ngandani nok kuping iki dalile iki aku gak jare wong ya aku krungu kupingku dhewe aja ayo iki dalile lho iki nek temen-temen nek ana bocah lahir kupinge diadani lah aku krungu kok tapi biyen aku krungu ja sekitar 30 tahun yang lalu wis suwe kok iso nih diharamno, gak tau ngaji sama niku. Iki diulangi, saya wis mati tapi anake koncoku. Niku. Konco bal-balan niku sik bal-balan biyen anake. Wa istahabalan den sunatno apa ayu lakinu. Ayu lakinu. Awalan tilaki lisani. Yen ngulangi lho. Ngulangi sapa gak ana rujuke cah sapa ahluhu ya sapa ahluhu ing maulud awalan tilaki lisane kawitane bisane ngomong cangkeme maulud bisane ngomong cangkeme maulud diulangi apa cah ing la ilaha illallah ki dalile mana rungono bocah nek gek iso ngomong ke umur 2 tahun 3 tahun diulangi ayana zikir la ilaha illallah sak pelo-pelo saya gak apa-apa salah dedek biasa diulangi zikir la ilaha illallah la ilaha illallah kudu lang bocah cilik sing ge iso ngomong ge umur 2 tahun 3 tahun pengen ngulangi la ilaha illallah apa maneh sing wis gede-gede. Soalnya apa to liyakuna supaya ana apa dalika mengkono-mengkono la ilaha illallah iku awala hadisi kawitane omongane maulud mau. Soalnya bocah cilik nek iso kawitane omong dilatih zikir la ilaha illallah. Bocah cilik aja diulangi gak karuan karupa Pancasila gak usah. Zikir Allah Allah la ilaha illallah bocah cilik diulangi ngono. Cek dadi kebiasaan. Wal khitan utai sunat
fil yaumi sampai iku ing dalam dina kang nomor 7. Iki gak kelaku no kene. Nek kene sunat 7 tahun kayak disunat kene biyen. Nek umur piro aku seeling sunat itu. Nah, aku sunat itu wis nek salah tahun 58 tahun 54 aku sunat. Umur piro kira-kira? Umur bangsa 7 tahun luwih. 8 tahun ke sunat. Niki anak itu nek nyulat anake, nek anak wis umur 7 dino. Sunat saiki gak kaya jaman aku biyen ya, gak krasa, guntinge paling krasa. Disuntik wis gak krasa, diguntinge apik kris ngono. Biyen kok sling ngono. Ayo apa ngono ayo ngono disopok ya apa. Wah, biyen gak pengalaman kaya sing nyunat aku biyen. Warodatu makobi kelawan hadis mau al-khabar apa kabar. Jadi miru hadis nyunat anak iku nalikane anak umur 7 dino dudu 7 tahun. Ditanya itu sama calon manak kabeh. Tapi nek wedok gak ono cah sunat iku. Sing sunat iku lanang. Karena wedok disunatno biyen wetan kene wedok nyunatno. Iku ono jarane mentile saiki ketokno saiki kan, tapi gak ganggu. Soale sunat iku apa cah, gare uyah ku nek nggone pancurane iku gak iso suci nalikane di cewoki. Lah pancurane iku gale dibuak sakjane nek cara ilmu alam. Mergo napa? Mergo nek lahir lanang sing mentile lho pone jenenge mentile. Iku gak kena sinar matahari sadurunge umur 6 tahun, 7 tahun. Kok iku apa gamane alat paling kaya kelek sama cak Jawa lak ngene. Lah iku ngono, iku paling krasa iku. Alat sampean niku, dakon caca sawan tung lak krasa. Nyeng. Nek dengar agak. Lah iku nek cilik iku ditutupi dhisik cek kuat. Mu cara ilmu alam, lah iku nek wis umur 6 tahun baru disunat. Tadi pendapatku, ayo niru aku aja sunat ya anak aja sunat cilik, senajan hadis-hadis sing ngono. Kok iki pertentangan dengan ilmu alam. Nah, ilmu alame alate bocah lanang iku sadurunge umur 6 tahun durung atos. Ya kenapa durung iku supaya cek dadi perasa sing luar biasa. Dadi bocah sing sunat cilik ditanya aja gelem dirabi bocah sing sunat cilik. Kok ndase manuke iku kelang. Lho. Ngerti kelang atos. Gak patek krasa. Nek ati gruwayange dhisik krasa. Iki ilmu alam ya. Lah ngene-ngene sama nangan-nangan sing do lanang-lanang ayo. Iya dadakan ngono. Sapa sing sunat cilik ayo ndi? Aja gelem di. Rabi bocah lanang sing sunat cilik. Ya mergo apa iku ilmu alam iku kabeh kene dasare afala takilun gunane utek waca plongak-plongok. Iki kabeh iku ditata nganggo akal mau akal. Nah iki kono nek kene apa rekawane tapi iki bukan hadis lho ya. Wal khitan fil yaumi sabi bukan hadis iki. Iki dawuhe ulama, dawuhe Imam Ghazali. Nah, tapi ono warota bil khobar itu, no kene gak ono hadisi, mbah. Tapi masih hadis yang mau situasi yang menentukan. Al adabus salih kayak tata krama kang nomor 3 kanggone catra tata kramane iku duwe anak. Iku antusami yen to ngarani sapa wong ing maulud, rujuk maulud kabeh ya. Isman ing aran hasanan kang bagus diteni lanang-lanang wedok ten di anak cah dijenengi sing apik. Soale jeneng iku kanggo mulai sampai miliatan to mbeceno akhirat. Ojo dijenengi gak ngalor, gak ngidul kepirang-pirang lho. Jeneng sapa? Ana ta jeneng elek, wong dur nang dileh. Wedok khususe. Ngono. Lanang ya ngono nek jeneng elek dileh ya, nek pondok. Nah, kanggo apa? Cek besok sampai no akhiran nek diceluk gak jenenge welek.
Senajan jeneng Jawa, jeneng Indonesia, jeneng Arab yo gak sing apik jenenge. Jeneng kok maling. Maling. Maling rene. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku antusam isman hasanan fadzalika utai mungkono isman hasanan iku min hakil walad tukase anak. Tugas kanggo anak. Kanjeng Nabi ngendika idza samaitum nalikane jenengi sira kabeh. Jeneng anake lho, jeneng anak sira kabeh fa'abidu. Mongko gawe jeneng Abdul ngono, gawe jeneng Abdul. Abdul Manan, Abdul Rahim, Abdul, nek is Abdul. Fa'abidu. Lah tapi yang ngono mau hati-hati lho. Nek gawe jeneng Abdul aja nganti nggurine bukan jenenge Gusti Allah. Abdul Macan ono bae. Sopo sing ngulangi. Ngono jeneng. Abdul ku Abdul kaulaan kudu jenenge Gusti Allah. Abdul Rauf termasuk jenenge Gusti Allah. Nek ana kata-kata Abdul kudu ngurine jenenge Gusti Allah. Soal kata kaula aja jeneng kaulane cagak aja. Kaulane apa? Oke, gaya calon anak kabeh iki titeni. Nggo jeneng sak tepake. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh cah. Ahabbul asma ilallah. Utai senenge jeneng ilallah munggu Gusti Allah. Nek sampeyan duwe anak jeneng sing paling disenengi Gusti Allah jenenge Abdullah. Abdurrahman, Abdul Somad terus no. Abdul tapi ngurine asmane Gusti Allah. Wa qala ngendika sapa Rasulullah sammu bismi. Gawe jeneng sira kabeh bismi kan jeneng ingsun Muhammadun. Wong sing paling apik kelakuane cara Arabe Muhammadun. Wala takunnu lan aja njuluki sira kabeh. Njuluki anake lho. Bikuniati kelawan julukan ingsun. Nah iku lho, Kanjeng Nabi duwe julukan. Kok jenenge anake Kanjeng Nabi, duwe jenenge Kanjeng Nabi gawe julukane Kanjeng Nabi Abdul sapa ngono. Kanjeng Nabi julukane akeh ana babe delok dhewe iku. Wa qala ngendika soal ulama. Kiai-kiai ngendika karena ana apa hadis sufi usri dalam mangsane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Enggak oleh nggih jeneng iku jarene ulama lho iki. Iku jaman mangsane Kanjeng Nabi ya. Saiki tapi nek pendapatku sampai isi ojo kok Kanjeng Nabi sing ngendika wis kadung kok. Senajan asline waktu Kanjeng Nabi cekak padha ya. Jeneng kok Muhammad aja. Biyen zaman Kanjeng Nabi saiki oleh. Zaman Kanjeng Nabi gak oleh mundak podo. Muhammad rene Muhammad kei dhuwit. Muhammad dituwuhat Kanjeng Nabi ya, Muhammad koncone. Biyen zaman Kanjeng Nabi jeneng Muhammad. Ngopo? Anak-anak sing tuang Qasim, Abal Qasim. Kanjeng Nabi juluke Abal Qasim, Pak Qasim. Ojo njunge julukan apa? Jenenge anak julukane Kanjeng Nabi digawe celukan Abal Qasim. Ilkana krono ono sapa Kanjeng Nabi yunada iku den celuk Kanjeng Nabi ya Abal Qasim Pak Qasim. Bukan anake Kanjeng Nabi sing paling tuwa jenenge Qasim. Wal an lan saiki fala basa ora apa-apa, nek saiki gak apa-apa cah Abal Qasim. Biyen jaman Kanjeng Nabi gak madani Kanjeng Nabi. Naam ya jarene la basa gak apa-apa nek saiki. Layu jema ora aja den kumpulno. Ora kena den kumpulno. Apa bainasmi antarane asmane Kanjeng Nabi. Wa kunyati lan julukane Kanjeng Nabi. Jangan dia jenenge Muhammad, anake Qasim, Abal Qasim cah kok gak pantes. Kok dipek karo-karone. Ya, saiki kenek jeneng Muhammad
Tapi aja nganti Abul Qasim ah. Karena Abul Qasim aja jeneng Muhammad. Iku gampangane. Endi mau waktu samalan den arani ndure wakunyati wakot kola teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lantas Pak Usmari bainasmi wakunyati Usmari anta jenengku lan juruan ingsun wakilalan den dawakan inna hadza aidon kana fi hayati inna hadza sak temene ikilah la tajma'u hadis no aidon halimane kana iku ono hadza iku fi halil mangsa uripe Kanjeng Nabi biyen jan Kanjeng Nabi sik urip saiki oleh jane Abul Qasim biyen gak oleh ndak madani Kanjeng Nabi. Waktu samalan den arani rajulun sapa lanang ing Aba Isa Pak Isa. Faqala ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam inna Isa sak temen Nabi Isa iku la aba ora ana bapak lau kedue Isa. Nabi Isa gak duwe bapak. Niku duwe mbok tok mara lahir Nabi Isa. Niku lah kasarane gampangane. Mayu kromo koden makrono apa dalika mengkono-mengkono Aba Isa mau wasiktu utawi bocah keluron durung wayahe lahir mati biasa umur 6 wulan 7 wulan nang jero kandungan moro lahir keluron. Biasanya mulai semari 4 wulan mulai rupa iku wis kena diarani keluron. Nek 3 wulan durung sik rupa getih kentel darah kentel. Nek lahir meteng 5 wulan 6 wulan biasanya wis rupa bocah. Lahir arane keluron mati lahir. Kula gampangane. Ayu kono dalika wasiket utai bocah kula ku yambage sayukjo ayu sama yen den arani sapa siket. Senajan bocah ke umur 6 wulan ya, lahir wis mati kei jeneng. Begitulah gampangane. Saya bocah keluran jare no hadise besok bakal iso nulungi mbokne nalikane no akhirate. Bocah keluran iku wis dadi wong wis umur 6 wulan. Lah iku besok wis dadi wong nang akhirate ndoleki mbokne nalikane mbokne bingung. No akhirate besok ndoleki swarga no ndi tulungi anake. Qala sapa Abdurrahman bin Zaid bin Muawiyah yang bagi sayukjo ndure mana? Qala ndi jangi sare ya. Kita ngendur. Hah? 5 sira lu patmo. Lah ya. Qala Abdurrahman ibn Yazid ibn Muawiyah. Iku ya. Lah yo mau. Talagoni tumukoni ing ingsun. Aku diceritani anasikto saten bocah keluron. Yasrohu yaumal kiamah waro'a abi. Mayakulu yasrohu ku berok-berok gembur-gembur nangis ya kena jerit-jerit ya kena cilik jerit-jerit ya. Siktu besok yaumal kiamah waro api nomborine bapake siktu bocah keluron ke lahir umur 6 wulan lahir mati besok akhirat wis berok-berok celuk-celuk bapak nih miso-misore bapaknya kok gak diurusi ya bagaimana. Fayakul mongko ngucap sapa siktu bocah keluron ngomong anta doyak tau tae sampeyan doyak ta nglirwakno sampeyan ing ingsun. Aku biyen gak samon urusi, gak tau dikek mangan, gak ngombe lahir mati.
Wa taraktan ninggalo sawani ingsun la isma ora ana jeneng li kedue ingsun lho iki lho sing mesti iki. Aku durung sampean jenengi bab kene ana sanwisa nek duwe anak keluron jenengi ya. Lho diramut dijenengi dikubur sing apik senajan kayak rupa daging kental. Ya rupa bayi sing durung sempurna. Mudah dituntut watarok tani la ismali aku gak sekampan kayak jeneng besok. Pakola ngendika sapa Amr bin Umar bin Abdul Aziz kaifa kaya apa wakot la yudro kadang-kadang durung den kaweruhi apa anau sak temene sik itu ulama niku bocah lanang au jaret untuk bocah wedok lha kaya napa sik apa niku au bela anak kula anak kuluron kula dereng jelas kok lanang ta wedok kok kaya omahe jeneng iki lho nang wedok nang lanang durung jelas kula gamane Pakola Abdurrahman moko ngendi Abdurrahman bin Asma ngene lho padha Abdurrahman apa gare endi Maya jama'uhuma ma jeneng ya sebab kang ngumpul umpama huma ing hulam jariah anek durung jelas lanang wedok ya duwe gawe jeneng sing pantes lanang pantes wedok contohnya Hamzah ono hae Amaroh pantes lanang pantes wedok Tolhah pantes lanang pantes wedok ono kono ono kene apa ono Antabah ono Jawa apa sing pantes lanang pantes wedok iku delok dhewe iku nek kapan anake durung jelas lanang wedoke dadakan keluron besok tugase wedok-wedok iku besok iki Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innakum sak temene sira kabeh tud'auna kuden celuk sapa sira kabeh besok yaumal kiamah besok dina akhirat besok dina kiamah no akhirat lah bi asmaikum kan pira-pira jeneng-jeneng sira kabeh zaman bisa no akhirat diceluk jeneng sampean gawan teko donya lho dititani ngene iki mau wong durung aja jeneng sing elek nek celuk-celukan dirubah lanang-lanang akeh jenenge elek kaya kethek dirubah dileh yani innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asmaikum besok sampean akhirat diceluk nganggo jeneng sampean gawan teko donya wa asma'i abaiku lan jenenge bapak-bapak sira kabeh ibnu sapa ibnu Sina ta ibnu sapa fa aksinu mongko bagus ana sira kabeh asma aku pira-pira jeneng sira kabeh kanjeng Nabi pesen nek jenenge anake yo jenenge sing apik sama jenenge elek nang dileh wong durung kasep wong durung mati dileh sing apik wa mangkana lahu ismun wa manutai sapane wong kana iku ana lahu kedue man ismun apa jeneng yukrahu kang den sengi ki apa ismun sapane wong sing jenenge elek ayo sapane wong sing jenenge elek bagaimana yustahabu den sunatno petabdilu ganteni ismun ngerubah ganteni wae diganti wae jenenge wedok-wedok sing jenenge elek ana diganti slametino kene nggih tumpeng ngono belak penak tau ngarep ngono bae wis kadung nek KTP-ne ya jaro wae KTP wis kadung ya jenenge bisa penjene diceluk dirubah kelah gamane soalnya pertama Abdallah Rasulullah apa ngerubah sapa Gusti Rasulullah Ismal As yang jenenge As dirubah bi Abdillah Abdullah sing maksiat aja nakal jare jeneng bajingan dileh sing mana wong nakal
dileh Abdillah. Kanjeng Nabi sing ngelehi ku ngeleh sahabat wa kana ana ismu Zainab jenenge Zainab bojone Kanjeng Nabi iku Barroh, asale jenenge Bahiroh, Barroh. Nah. Faqala mongko ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Barroh. Tuzaki ngapik-ngapikno Barroh nang awake Barroh. Cah mosok Barroh kemak apik ta. Wong paling apik. Iya aja ngono, wong jenenge kuwi lho wong paling apik gak apik ngono dirubah. Diganti Zainab. Fasama moko ngarani Kanjeng Nabi ing Barroh Zainab dirubah Zainab. Bojone Barroh wong itu paling apik gayamu ya temen ta iku. Maka dari kalane kaya mengkono-mengkono maka dari warodan Nabi di simpenan rujuk ini kaya mengkono Barroh ya kaya mengkono Barroh warodatu meko an-nabiyu sapa Kanjeng Nabi fi tasmiyati Aflah ing dalam jenengi Aflah dileh Aflah wa Yasar wa Nafi' wa Barokah kabeh dileh Kanjeng Nabi sing ngeleh di anau kono sak temene yukalu sak temene kelakuan yukalu den ucapno ismono wa aran di anau yukalu lho keliru jan asima barokah asamma barokah keliru ya asamma ono to ono ing kono barokah apa barokah nek kono ono barokah ta barokah Fayu kalau jocan malah gak ono wah gak barokah temenan nanti ono jeneng barokah dileh barokah nek pondok wedok gak ono lho wah gak barokah pondok wedok sing jeneng barokah dileh ngene iki nata jeneng supaya cek dadi sempurna ditata sing apik diwolak-walik khususnya jeneng Jawa ditata senajan bahasa Jawa Arabi tena ora pati kok akekah lho nek maring lairno dikon akekah akekah gak ana cara Jawa nek akekah slametan sawise nglairno dia akekah nek dia anak lanang ani zakari sanga anak lanang bisa taine nyembelih wedhus loro wanil unsana wedok bisa wedhus siji paling saithik lho nek anak lanang nyembelih wedhus loro anak wedok nyembelih wedhus siji ngono wedhus limo monggo lha ngono kok bingung kadang kecekelan nemen ojo wala baksa lan ora apa-apa ora bahaya ora apa-apa bisati zakaron wedhus siji zakaron ing anak lanang tapi gak apa-apa anak lanang nyembelih wedhus siji gak apa-apa zakaron lanang lho kana ono sapa anak ngono wae ya aku sauta wedok cek lanang cek itu wedhus siji gak apa-apa warwatan cerita sapa Aisyah radhiyallahu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi kok amaro perintahno Kanjeng Nabi fil gulami ing dalam anak lanang ayu akoe atau den akekoi sapa gulam den slameti muga lahir den akoke bisa ten kana wedhus loro lanang maupun wedok duse gak apa-apa nek anak lanang perintah Kanjeng Nabi diakekoi paling saithik wedhus loro wedhus mukafaata ini kang wis ya jane maknane asline iku kafaan nyukupi kang wis nyukupi karone ngono wae sing gampang kafaan nyukupi ya kafae di maknane wedhus ngene ora tambah ngrepoti wis nyukupi karone wa fil jariyah bisatin anak wedok wedhus siji waruyalan den critakno anau ako
sak temene Kanjeng Nabi akoy ngakekoi Kanjeng Nabi. Anil Hasan so Sayyidina Hasan bisyatin wedhus siji. Hasan Husain putune Kanjeng Nabi. Lho kabeh ngene iki tata carane slametan. Dadi nek Jawa ditata slametan iki paling sempurna nek Jawa. Slametan kanggo bocah lair, slametan kanggo wong mati, slametan kanggo apa sak piturute. Wa hadza rukhsatun fil iktisari. Wa hadza utawi iki kelakuan ya. Rukhsatun niku kemurahan fil iktisari dalam ngalap cukup, ngringkes ngalap cukup. Wedhus siji. Wis ngalap cukup gak akeh-akeh kecoba ngundang wae kaya kene dalu sakmono wae kumpul. Iku siji maneh. Ala wakate ngatasé wedhus siji. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'al gulam sartane anak lanang iku sapane alam aki koto te ake koe hulam. Nek anake lanang ya di ake koe lanang lho kene wa aki kotu fahariku mongko padha makna murad ya ngilekno sira kabeh ngilekno andusa hulam daman ing darah-darahe wedhus daman ing darahe wedhus maksude kudu nyembelih wedhus nek anak lanang. Wa amitu andul adza wa amitu lan padha ngedohno sira kabeh ngedohno andu sangga hulam al adza nek kene apa ya kotoran-kotoran tapi loro gak penak kotoran-kotoran. Piye carane dijogo yen anak lanang aja sampai sampai penyakitan apa lara sak piturute dijogo. Nek andur rusik ning bulan tapi iso uga andur ing dam ya kena. Tapi gak penak. Wa minas sunnati ustansai sunnah termasuk kelakuan sunnah tindak lakune Kanjeng Nabi jenenge sunnah. Ayat tasadaqah tayan sedekah sapa wong biwazni sya'ri kelawan sak bobote rambute maulud hirusire maulud ya bocah sing dilairno zaban ing emas. Bawa sapira cah saiki awito tonto perak. Lah bobote rambute bocah nek lair dicukur rambute. Sing bayak baik rambut sing metu tekan jero wetenge mbok kuwi ilang kotor. Lahir dicukur, biasanya ukur 7 dina. Lha iku bobote pira tane saiki endah dijolimah disedekahno. Luwe akeh luwe apik. Iki maksude slametan. Cara kene. Dadi nek bocah sing lair temenan lho slametan. Nek iso mas sak bobote mas pira ta kono, bobote perak. Nah kene diganti slametan. Iku termasuk sunai wong Jawa iki selamatan jenenge anak. Iku tangga diundang kabeh dikek berkat kaya mangan kaya apa. Iku tata cara nek Jawa. Iki dawuh Kanjeng Nabi minas sunnah ayat tasaddaq. Di antara sunnah yaiku wong nalikane duwe anak kongkon sedekah selamatan. Maka taroja teman-teman tumuka fi dalam sedekah tasadaqah. Khobar apa hadis ku dawuh Kanjeng Nabi ca. Nek duwe anak nang slametan niku sedekah iku perintahe Kanjeng Nabi. Sedekah kaya apa? Balik maneh siji desa siji cara. Nang Mekah ya kurma ana kene ya berkat. Lho sembelih wedhus lanang loro wedok siji paling saithik. Ana sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amara ku merintahno Kanjeng Nabi Fatimah ing Siti Fatimah
putrine Kanjeng Nabi satu-satunya sing duwe anak radhiyallahu anda yaumas sabi lagi dina ketujuh ngene ditene yaumas sabi jangan dilelek no ini sama dalil Kanjeng Nabi merintahno anak Siti Fatimah nalikan hari ketujuh sausé nglairno kenapa hari ketujuh yaumas sabi Husain Sayyidina Husain ya anak Siti Fatimah pas umur 7 dino antah lika entong nyukur sapa Fatimah sareng rambutnya Husain do umur 7 dino baru dicukur aja lahir langsung dicukur ojo sing durung atos dadi umur 7 dino baru dicukur rambutnya nah terus disedekahi ditiru asli iki ya saiki wa tasudakon sedekah sapa Fatimah bizinati syarik lan sak bobote rambuting Husain fitotane perake kemurane cara biyen kene saiki sing paling tepak tata carane nek pas hari ketujuh dijenengi dicukur rambutnya terus diselamati disedekahi pas nalikane hari ketujuh ada apa hari ketujuh Kanjeng Nabi ngendika yaumas sabi'e hari ketujuh bukan kelima bukan ke-8 mesti ada udang di balik batu apa